Ini spesial buat Panji. Gak apa-apa ya, saya duduk ya. Gak apa-apa. Tapi gak enak kalau duduk Bapak. Iya. Dik, Dalam. kowe pancen ayu. Masa. Yen kowe guyu nyenengke atiku. Alhamdulillah. Lambene sigar jambe yen tak sawang tambah ayune. Dik, Dalam. aku naksir kowe. Apa iya? Apa kowe wis ana sing duwe? Wis ana rong windu tak simpen ana jero dadaku. Sumi-sumi pancen ayu, Pancen ayu. kembang desa asli Wonogiri. Asli loh Mas. Sumi-sumi pancen ayu, Pancen ayu. wani sumpah aku tresno sliramu. Ngamu sih. Sumi-sumi pancen ayu, Pancen ayu. kembang desa asli Wonogiri. Sumi-sumi pancen ayu, wani sumpah sikilku ketiban watu. Apa Mas kowe pancen tresno atiku iki isih ragu-ragu. Yen pancen Matur suwun, terima kasih. cepet lamaran marang wong tuaku. Tenane yo. Ayo Bapak, Baji. Joget lagi. Sedengar rupiahku cerah betul. Ayo Beh. Ayo Bapak. Ayo, boleh joget dong, Bapak? joget. Boleh joget Bapak, terima kasih Bapak. Terima kasih. Ayo Bapak, joget Pak. Ayo Pak. Hei, kowe pancen ayu, Pancen ayu. yen kowe guyu nyenengke atiku. Lambene sigar jambe yen tak sawang tambah ayune. Dik, aku naksir kowe. Naksir kowe. Apa kowe wis ana Ayo sing Bapak. duwe? Lagi Pak. Lagi Pak Oli. Ana rang windu tak simpen ana jero dadaku. Sumi-sumi pancen ayu, Pancen ayu. kembang desa asli Ayo, Pak Sam. Wonogiri. Pamli. Sumi-sumi pancen ayu, Pancen ayu. wani Pak sumpah Sam. aku tresno sliramu. So. Sumi-sumi pancen ayu, Pancen ayu. kembang desa asli Wonogiri. Sumi-sumi pancen ayu, wani sumpah sikilku ketiban watu. Apa Mas kowe pancen tresno. Pak, jogetnya berdiri enak dah. Jangan ditahan, jangan ditahan. Yen pancen tresno cepet lamaran marang wong tuaku. Sumi-suminya diputar sekali lagi buat sesepuh-sesepuh kita, Udah, orang ayo, tua Bapak, kita, balik lagi, tokoh Bapak. masyarakat kita. Udah. Ayo. Oke, Terima kasih untuk banyak Bapak, menghilangkan berkah rasa selalu ya letih Pak sudah ya. boleh. Di
guyu nyenengke atiku lambene sigar jambe yen tak sawang tambah ayune dik aku naksir kowe apa kowe wis ana sing duwe wis ana rong windu tak simpen ana jero dodok sumi pancen ayu kembang desa asli Wonogiri sumi pancen ayu wani sumpah aku tresno sliramu goyang papi sumi pancen ayu kembang desa asli Wonogiri koyo aman pi sumi pancen ayu wani sumpah sikilku ketiban watu apa mas kowe pancen tresno atiku iki isih ragu-ragu kenapa mesti ragu yen pancen tresno cepet lamaran marang wong tuaku yen pancen tresno cepet lamar marang wong tuaku tak salib Bapak dulu terima boleh juga boleh kok nak aku joget merene maneh saja ayo mama asik Vivian Kamoli ayo mama
Coba tunjuk. Yang mana? Yang di pojok. Iya, siapa namanya? Bang Jaya. Mana Bang Jaya ini? Bang Jaya. Kok pada kabur ya? Bang Jaya. Yang mana? Bang Jaya. Kok pada kabur? Bapak yang mana ini orangnya Pak? Hah? Tanpa bantal, tanpa kosong, bon apode, kenaman asmoro. Masih aja boleh loh. Yang mana orangnya? Gopok kae nyimpen wadi, wiwit biyen tumeka saiki. Ayo Mas Gopok kae kebak crito, wayah wengi nganti kakak rino. Pak Haji pada kabur gimana Pak Haji? Hah? Nggak ngerti lagunya kali ntar diganti lagunya. Pada kabur Pak Haji, gimana ini? Hah? Balik ke sana lagi nggak? Oh udah asar. Oh iya ya boleh. Catatan sakjroning ati. Ini nggak ngasih Mas. Datang lontor, saya merhati. Aku kowe dadi garwa, mergo lirik ning gubuk asmara. Terima kasih matur sembah nuwun Pak Haji di sana ya. Monggo syukur mikir katakan Papa. Oke Pak Ji, niki nggih waru-waru doang niki. Leres, betul? Oh ya, oh ya. Ayo Bang Roni bisa. Rekata, oh ya, oh ya. Ayo Bang Roni sini. Waru-waru doyong emas, doyong ana pinggir kali. Lungon jagong ora bali-bali. Berhenti dulu ya. Berhenti. Pakai berhenti Bang Roni. Pakai. Tapi nggak pakai arisan. Pak Haji, wonten parianipun. Niki sing Sakit dikersake parian, waru-waru doyong niki to. Oh nggih. Oh nggih, aduh. siap. Monggo. Ijo-ijo godhonge gedang bojone loro sing tukang ngendang. Waru-waru ayo. Menyang Kamal lewat Gelindong Cimas Kamal pancen oh iki waru doyong mas
doyong ana pinggir kali lunga jagong ora bali-bali. Salah aku mau ke. Jane arep ngene. Piye? Menyang Kamal lewat Maharta si Mas Kamal entuk bak cinta. Warung doyong Mas doyong ana pinggir kali. Nih buat Bang Roni nih, buat Bang Roni pantunnya. Bang Roni, ada pantun nih buat abang. Ini iya pantun ini mah, kalau di Lenong mah lain Iya, waya-waya kita pantun pantun. ini. Iya. Apa? Ntar dulu. Mandi di kali ket. Ntar dulu, apaan ya? Wah, Ya siapa? Allah. Aduh. Bukti ini gara-gara Neng tadi tuh. Eng raja ngajepang ati iris-iris ngadung apa anak nangis baru mas daya nang pinggir kali lungang gendong ora bali-bali dimana sing matur sembah nuwun. Ayo Pak RW, serombongan di sana yuk. Maju sini dong Bapak. Apa saya turun ke sana nih? Papi, turunin aku. Turunin aku. Oh, tapi aku gak minta gendong kok. Arisan Pak, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Sampun, malih Pak. Mubazir lho Pak, tasik kada Pak. Sampun, oh terus. Nalikane ro ing dalu atiku lem-leman sira wong bagus. Nganti mati gak bakal
sik to, Pak? Ah. Priwon? Sumi-sumi? Onje. Nalikane ro ing jalur atiku lam-laman sira wong bagus ganti sumi-sumi Mas. Nganti mati ora bakal lali lagae lintange mlaku. Matur sembah nuwun sedaya.